Lagi suasana orkes Laluna Musik. Lapangannya ini iki lho. Ha lho. Iki lho. Sampai dimulai iki sampai cek sound. Ayo ramaikan iki lho. Pemuda warga Desa Tergo Kecamatan Dawe Kabupaten Kudus. Iki lho Pak lho. Yo ana iki dalane ngene iki lapangane. Sing mremo akeh, iki sing nonton sudah teko mulai. Wis tutup dalan iki. Iki tetang apa iki lagi teko lho. Ini iki lho. Lokasine lho. Nah, pemainnya lagi do teko kok lho.